hawane panas banget iki. Oh, oi. Tuku es ning gone lek jono yo. Di duwe apa piye? Ora. Nyang nggo ditku sik tapi sing tuku kowe. Oh iya. Suka ya es. A few moments later. Ya Mas teh. Nak ngombe kok jorong adeng kok wedanget jaluk setan lho. Aku njaluk ndi? Sik. Ha iki setane njaluk. Watane kowe. Ayo. Bu, bari ki mancing wae yo. Yo ayo tapi bali sik mosok ade mancing nggo seragam sekolah. Ayo. Oh tak ambil ya. Ya. Oke. Wah, pancingku nendi? Ha iki apa? Ma, ayo mancing. Woi. Lagi madang aku. Rene sik. Aku kene. Kowe madang urung? Urung. Rene madang sik. Kowe ndak kurang lho. Ora, rene sik wae. Ya wis nak dipaksa yo. Rene. Yo. Kok enak ya panganmu? Makan ya, Dik. Nos. Mancing boleh? Ayo to nggo pancing kok arep sekolah. Oh ya wes, hati-hati. Hati kan yang ning kowe. Iya. Padha sih. Adi umpane iki mah. Ayo. Mancing kok. Andi mah umpane, mancing mosok mancing ra nggo umpan. Tenang. Tara. Aku bener kok tai. Kudu iki ramuan ajaib. Ah tapi kok tai tenan nek kuwi. Oh, wis nek nggo mancing wae tok lele iki. Oh sip. Ya. A few moments later. Ma, tai. Kudu iki ramuan ajaib. Umpane kuwi. Loh, kok ana tai tenanan? Yo golek sibure yo. Yo. Ayo apa? Oh iya. Ayo garapi wae. Ha, aku ndek ide.